Lah semuanya duduk ya duduk kabeh. Oh, iki sesuai perintah lagu. Kok ngene iki kowe kuasa lagu iki iso duduk ki wong sakmene kae. Wis, ya ta? Duduk santai dahulu. Ya, duduklah, bernapas, gunakan hidung kalian sesuai dengan mestinya. Mau ora ora napas kok piye kok bernapas. Ya. Jadi ana kalane dolan
daunku cilok buat titiran daunku cilok buat titiran tidak namar rasanya hati tidak nawar rasanya hati siang malam jadi pikiran siang malam jadi jadi pikiran
sayang yo pengen tiwas tiwas sayang yo pengen jarak datang bermain mata saudara datang bermain mata jalan-jalan di numpak sepur jalan-jalan di numpak sepur di numpak sepur retor di numpak sepur retor kereta api salah satu kabar kereta api salah satu kabar lantas lari dari Betawi lantas lari dari Betawi kita belajar untuk kekal di hari tua untuk kekal di hari tua. Jalan
Salatun minallah, salatun minallah, salamun alaih. Salatun minallah, salatun minallah, salamun alaih. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Innallaha ghafurur rahim. Salatun minallah, salatun minallah, salatun minallah, salatun minallah, salamun alaik. Ya Nabi, Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, Ya Rasul, salam alaika. Inna Allah ghafurur rahim. ya ayo kanca domrene yo kanca domrene sanono yo kanca domrene yo kanca domrene sanono Nala putri dewangga punika anggo putri asli Purworejo asli saka Purworejo. Salatun minallah, Ya Nabi, yo kanca domrene yo kanca domrene sanono yo kanca domrene yo kanca domrene sanono Nala putri dewangga punika asli saka Purworejo ya nyata ora kuciwa. Ya Nabi, ya Rasul, kanca elinga yo kanca elinga marang kang kuwasa. Ayo kanca elinga yo kanca elinga marang kang kuwasa. Aja lali silati manungko kanggo kasone kagomo. Aja lali manungko karo kuwasa.
Asia Audio. Kalau ada sumber jinak dan boleh kita menumpang haji. Kalau ada umur yang panjang boleh kita bertemu lagi. Singgot sekarang singgot kayu malangan pikir kaji. Bengkot ayo bengkot, yen tak bengkot aku pamer bali.